Bismillahirrahmanirrahim wa minha ibdalu ma kana min alfazihi ghariban aw muhiman khilafas shawab bi awdaha wa aktsara min. Wa minha wa minan nafais. Wa minha lan iku setengah sange nafais, maksudnya nafaise kitab niki, kitab Minhajul Gharibin. Ibdalu ma utawi ganti perkara. Kana kang ana apa ma min alfazihi saing pira-pira lafate kitab Muharrar. Kitab asli atau kitab Muharrar ana iku ghariban iku aneh. Au muhiman utawa lafat iku nyalahi cipta. Khilaf aswabi muhiman ngekeki salah cipta, berpotensi membuat salah paham. Khilaf aswabi ing nyulayani kebenaran. Kalau lafat di Muharrar itu gharib atau muhim itu tak genti bi audhuha lan barang sing luwih jelas wa akhsara lan luwih ringkes minhu tinimbang kitab asal. Oleh ku genti bi ibaratin lan perkara ibarat jaliyatin kang pertelo. Wa min halan iku setengah saking nafais bayanul qaulaini utawa nerangno kaul loro. Kaul loro maknane nusiba ila Syafi'i napa? Nusiba ila Syafi'i. Jadi kalau kaulen itu wae kaidahnya kitab ini, kalau kaulen berarti nusiba ila Syafi'i, nak wajhen ila ashabis Syafi'i. Bayanul qaulaini utawa jelasno kaul loro wal wajheni lan wajah loro wa tariqani lan tariq loro. Wan nas lan jelasno nas wa marot tibil khilaf lan jelasno maroti khilaf fi jamil halat ing sakabehane pira-pira keadaan. Mun titik. Fa haitsu aqulu mongko sekirane ngucap sapa ingsun fil azhari ing dalem istilah al azhar. Kaul sing luwih zahir awil masyhuri utawa masyhur. Fa minal qaulaini berarti khilaf kuwi sangka kaul loro. Awil aqwali utawa pira-pira kaul. Maksudnya kalau al azhar al masyhur berarti hanya internal mazhab Syafi'i, belum sampai ashab ya, belum sampai apa? Ashab itu azhar masyhur fa minal qawli nabi akhlar. Maksudnya hanya terkait sama Imam Syafi'i. Fa in qawiya mongko lamun kuat apa al khilafu khilaf. Qultu mongko ngucap ingsun al azhar. Wa illa lamun ora qawiyal khilaf wa illam yaqwa al khilaf fal masyhur mongko tak istilahno masyhur. Kabeh sepakat adaban mal Imam Syafi'i. Jadi pendapat Imam Syafi'i ketika dhaif itu tidak diistilahkan dhaif tapi masyhur, napa? Jadi cara Jawa itu misalnya ono ada pendapat top yang potensi dhaif itu ya terkenalnya ngendikan ngono. Ya, jadi kalau bahasa dhaif untuk Imam Syafi'i diistilahkan apa? Masyhur. Masyhur terkenalnya ngono. Jadi, resiko terkenal itu artinya rawinya kan banyak. Di mana-mana orang awam itu keliru. Ru'aan nas, di mana-mana orang awam itu murahan. Sehingga kalau barang terkenal memang potensinya itu masalah. Makanya kalau masalah, karena Imam Syafi'i diriset dengan doa itu tidak sopan, diredaksikan apa? Jadi, makanya fa'in qawiyal khilaf qultu al-azhar ya. Kalau khilaf itu babak itu, maksudnya khilaf itu kalau imbang tak redaksikan azhar, kalau tidak imbang tak redaksikan masyhur. Maksudnya masyhur nanti yang tereliminir, yang tersingkirkan itu yang apa? Masyhur. Wa haitsu aqulu sekirane ngucap ingsun al asah awis sahih fa minal wajh mongko saking wajah loro. Kalau ada istilah asah sahih berarti khilafnya baina ashabi Syafi'i, tidak tentang Syafi'i tapi ashabu Syafi'i awil auju atau pira-pira wajah. Fa in qawiya mongko lamun kuat apa al khilafu khilaf qultu mongko ngucap ingsun al asah. Jadi kalau khilaf itu imbang tak redaksikan asah. Wa illa wa illam yaqwal khilaf fa sahih mongko tak istilahno sahih. Mergo napa istilah iklaman di muqabili utawa di fasa di muqabili mboten trimo dhaif tapi fasa. Jadi itu resiko. Makanya santri Jawa itu kadang salah paham. Asoh itu maknane luwih sahih. Sahih itu maknane sahih bener. Sajane keren bener. Kalau baleni malih. Makanya Quran itu tidak pernah pakai sifat pada dirinya berlebihan. Misalnya kitab paling unjul. Jadi liyane ya unjul cuma gak paling. Tapi ning barang hak kok wong istilahno Quran itu barang sing bener. Barang bener sing nentang berarti batil, napa? Batil. Kalau ulang lagi ya, sesuatu yang benar berarti yang menentang itu batil. Batil. Maka kata benar itu absolut karena penentangnya batil. Tapi kalau dikatakan lebih benar, penentangnya masih keren, agak benar. Paham ya? Ya sama, kaul ya gitu. Kaul ini kaul asoh atau wajah asoh. Lebih sahih, berarti penentangnya mendekati sahih. Makanya khilaf dianggap kuat karena antara lebih sahih dan mendekati sahih. Tapi kalau kaul ini tanpa pembanding disebut pendapat sahih, pendapat ini benar, berarti muqabilnya fasid. Makanya kalau khilaf tidak kuat diredaksikan sahih. Mana ini penentangnya fasid. Paham ya? Jadi kayak ngene lho, misalnya ana wong welik banget jejer cah ganteng. Iki cah ganteng, berarti ki elek. Dan ada kasano iki luwih ganteng, ini ya rodok ganteng. Makanya dibedakan fa in qawiyal khilaf qultu al ashah, berarti kaul pembandingnya agak sahih. Wa illa fas sahih. Kalau lam yaqwal khilaf berarti yang benar kita katakan sahih, yang lain fasid. Maka sebenarnya kaul ashah dan sahih keren mana? Keren sahih. Karena penentang sahih kaul fasid. Penentang ashah masih agak sahih. Tapi kadang di Jawa itu salah paham, nyongkone ashah itu luwih keren. Makanya kayak kowe misalnya diredaksano, kowe iku alim, ajane luwih keren timbang luwih alim. Maksudnya alim timbang wong bedui, timbang wong Islam. Mergo luwih iku butuh perbandingan apa? Nah, tapi kalau alim itu liyane ra alim. Ya, jadi ini istilah-istilah sing era orisinil. Ya, eling-eling napa? Fa in qawiyal khilafu qultu al ashah wa illa fasahih titik. Wa haitsu aqulu lan nalikane ngucap apa ingsun al madhab. Maksudnya al madhab. Ya, maksudnya aku itu ning ben mengke ono redaksi pendapat gini-gini alal madhab, misalnya apa? Alal madhab. Faminat thoriqo ini mongko iku sangka thoriq loro awit turuki beberapa dalan. Wa haitsu aqulu sekirane ngucap ingsun, maksudnya ning kitab iki an-nas. Misalnya ada pendapat ini alan nasi bahwa mengkote nas itu mriki maknane nas Syafi'i iku teks asline Imam Syafi'i. Maknane saya iso dinego mergo teks asline Imam Syafi'i rahimahullah. Pun titik. Wa yakunu lan ana iku hunaka ing dalem kono-kono panggonan apa wajhun apa wajah dhaifun kang apes. Au qaulun utawa pengucapan mukharrajun kang den simpulno. Au qaulun utawa pendapat mukharrajun kang disimpulno. Jadi mukharraj itu benten mbek kharaja. Pancen bahasa Arab ku aneh. Bahasa Arab niku nak muni misale syarate sae salat itu kudu muslim. Wa kharaja bil muslim al kafir. Jadi kalau kharaja itu malah mengeluarkan apa? Mengeluarkan yang menjadi beda itu kharaja. Nggih, mengeluarkan yang menjadi beda itu kharaja. Tapi kalau kharaja itu produk turunan min aslin ila far'in. Ya, jadi bahasa Arab itu unik. Saya ulang lagi. Ya. Kalau kharaja pakai tasydid, apa? Kharaja pakai tasydid itu keluaran produksi. Jadi dari aslin, ya, dari aslin kemudian ada turunannya. Itu jenenge kharaja. Kharaja apa? Berarti kan turunan ini masih nginduk. Itu jenenge qaulun mukharrajun apa? Qaulun mukharrajun. Tapi kalau kharaja memang keluar karena tidak sejenis, apa? Ya, saya ulang lagi, itu bahasa Arab. Jadi bahasa Arab itu ya di semua bahasa Arab seperti itu. Makanya susahnya bahasa Arab di situ. Jadi apa ya? Ya sudah seperti itu memang bahasa Arab. Makanya syaratnya orang alim itu harus maliyan bil Arabiyah. Dia kaya sekali tentang apa? Bahasa Arab. Karena kadang lazim sama mutaaddi itu maknanya beda jauh. Bukan sekedar beda, kadang beda jauh. Misalnya bahwa itu lacut, nah yang bagi sayujo, parah. Bahwa itu lacut kok yang bagi jadi marido itu loro misalnya. Nak tamaro itu imbo loro. Alima itu ngerti. Nah ta'alama itu maksa ngerti. Jadi wazan tafa'ala itu takalluf. Jadi ta'alama itu maksa ngerti. Jadi Jawa maknanya belajar, maknanya belajar wong maksa ngerti. Nah alima wis ngerti tenan, tapi nak ta'alama maksa ngerti. Jadi misalnya sajua iku kendel, nak saja maksa kendel. Jadi Jawa maknanya apa? Ta'alama itu belajar, apa? Belajar. Kalau baleni malih. Nah, qaulun mukharrajun itu akan dikenali oleh orang-orang yang lama sekali belajar mansus. Saya ulang lagi, yang lama sekali belajar mansus. Dalam konteks madzhab tentu lama sekali belajar nasus Syafi'i. Belajar nasus Syafi'i. Misalnya begini, ini rumah tenan ya. Sing diarani turab itu apa? Ya turab itu dari Imam Syafi'i ini bab tayamum itu ya pokoknya sing lahu ghubar. Ana bleduge jenenge apa turab. Sing ora ana bleduge jenenge atin, itu lemah. Nah kemudian turab itu di mana? Ya turab itu ada di atas fauqal ardi. Ya, saya ulang lagi, turab itu ada di fauqal ardi. Nah ketika Imam Syafi'i bilang turab itu ma fauqal ardi, saya ulang lagi, turab itu ma fauqal ardi. Maka potensinya qaulun mukharrajun adalah lebih umum ketimbang turab sing lahu ghubar, karena ma fauqal ardi a'ammu min ayyakuna turaban lahu ghubar aw lam yakun lahu ghubar. Nah itu masalah dalam mazhab. Makanya cara Abu Hanifah itu mirip, makanya kayak Yusuf Qaradawi yang bab zakat itu mirip cara berpikir Abu Hanifah. Abu Hanifah itu misalnya kowe tayamum bil jidar ya sah, bil ahjar ya sah, bil asjar ya sah. Kalau tayamum mau nyekel wit ngeten nggih sah. Karena pikirannya Abu Hanifah fatayamamu sayyidan thayyiban maknane turab itu ma faqal ardi. Napa? Ma faqal ardi. Wah kaya Yusuf Qaradawi. Jadi zaman Imam Syafi'i rungokno tasaddaqa Rasulullah so'an min tamrin aw so'an min akitin. Kata tamr mbek Imam Syafi'i digenti kutil balad. Paham ya? Karena tamr binisbat di ahli Makkah itu kutil balad. Kutil balad Imam Syafi'i menentukan yang wajib zakat itu kutil balad. Misalnya Indonesia ya beras. Nah celakanya Yusuf Qaradawi maknani kutil balad itu mafaqal ardi utawa matum bidul ardu. Jadi cengkeh mlebu, kakao mlebu, melon. Makanya ini kan masalah. Nah dalam teori usul fikih itu begini, kalau lafadz am itu harus ditakyid atau lafadz mutlak itu ditakyid, kalau lafadz am ditakhsis. Berarti kalau pakai teori itu wa mimma akhrajna lakum minal ard apa? Anfiqu min thayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum minal ard. Nama itu ya apa saja yang keluar dari bumi itu harus dizakati. Apa saja ini umum. Karena Rasulullah itu nyatanya hanya mewajibkan zakat pada tamar, ya sudah tamar saja. Ya, binisbat li ahli Makkah, no? Kemudian tamar oleh Imam Syafi'i di manane kutil balad. Maka umumnya ayat ma akhrajna lakum minal ard dari umum ma ditakhsis kutil balad. Yusuf Qaradawi itu pengagum Abu Hanifah meskipun dia ini dibalik. Justru umum itu normalnya bagian ala umumi. Kalau Nabi mencontohkan satu dua hal itu nyontohkan fardun min afrodihi, bukan menjadi mukhassis. Salah lagi ya. Tapi uniknya Imam Syafi'i begini di usul fikihnya Syafi'i kayak Lubil Usul juga ada perdebatan. Saya ulang lagi, ini perdebatan dalam usul fikih. Apakah nyebut khusus ba'dal umum itu nyebut fardun min afrodi? Apa mukhassis ning gone umum? Oke milih ndi? Apa padha ora paham? Kula yakin ngaji usul fikih mesti ora paham. Mergo ya sembulet. Kok kadang sing maca lae ora pati paham. Mumpung dhek guru tugas ya maca wae tapi asline ora pati paham. Artinya memang itu harus ilmu yang dikaji betul ya. Kula baleni malih. Dzikru fardin min afrodil am iku yakunu mukhassisan apa yakunu dzalika dzikru iku berarti dzikrul fardi min afrodil am. Oke milih. Nah, itu kan podo mungkin ya. Ya angan-angan yo jadi iki engko ngaji mukadimah. Wis pasanan putu dina alim, alim ora paham ya alim, ora paham ya ora alim ora. Wong ora alim mlebu swarga. Sebenarnya wong alim getun kabeh, tak jamin. Pengumuman pertama, he wong alim mlebu swarga. Bareng gelombang kedua dan para penggemar. Jadi rugi dadi wong alim ku padha wae. Dibeli apa? Padha wae. Iya, padha. Jadi padha wae iku Si Abdul Qadir dadi ketua wali iku tirakate entek ngamek diumumno. Si Abdul Qadir silakan masuk surga. Karena setelah ngamale akeh tirakate akeh bareng pengumuman kedua dan para penggemarnya. Ya, akhirnya ya serasa alim, yang penting jadi penggemar wong. Aneh. Nah, kalau jadi wong alim kadang ya rugi. Karena ini bisa ini gelombang kedua. Tapi dianggap niati khidmah Islam wis rugi ra rugi, takdir no. Tak baleni malih. Ini ilmu yang jelimet sekali. Apakah dzikrul fardi min afrodil am itu takhsisun di dzalikal am utawa ya mau dzikrul fardin min afrodil am. Nah, cara mazhab Imam Syafi'i ya mungkin dua-duanya. Nah, cara Abu Hanifah milih satu, yaitu dzikrul fardin min afrodil am. Misalnya contohnya ini, misalnya contoh gampang. Misalnya saya punya uang atau mayoran. Umumnya kiai itu kan lomo. Ya, karena umumnya kiai lomo, misalnya aku terus ngomongin neng Ali, Ali berganti gak no badrun. Berarti kata badrun ini nas badrun apa karena saya ingat badrun tak sebut badrun. Apa badrun mewakili kata santri? Itu kan sama-sama mungkin. Ketika nyatane dipangan munah kan ya ikhlas, dipangan aab ya ikhlas. Karena saya nyebut badrun itu spontan saja, Pak. Spontan. Nah, berarti zikru badrun itu nas. Kudu Badrun apa dzikru fardin min afrodi santri, kemudian sing al madhkur yang diingat itu Badrun. Maka dalam ilmu usul fikih, Nabi nyebut nama itu tidak qayyid, nyebut adat ya tidak qayyid, bahkan nyebut sifat pun tidak qayyid. Karena potensi nyebut itu ya gampangnya yang diingat. Saya berkali-kali nyontohkan, misalnya Mbah Mun ada tamu, terus Ai bilang, "Lam, salam, rene, tamuku hormat." Kemudian Muna dengar tidak ke situ, itu kan angkuh. Karena kalau salam nggak ada, Mbah Mun itu butuhnya ada orang yang hormat tamu. Yang hormat Meskipun tamu. Yang disebut salam, karena yang kulino atau candalem. Sekarang nyebut salam itu kan nyebut fardu min afrodiman sing bisa korot bebas, sing bisa memuliakan tamu. Apa nas? Itu pasti butuh qarinah. Saya kemarin mencontohkan. Kalau itu umum ya umum. Jadi lafaz nas justru tetap umum meskipun disebut. Karena semangatnya adalah sing iso nyugoi tamu. Tamu. Apalagi pas itu salam misalnya enggak ada. Tapi ada lafaz-lafaz yang nas itu menjadi mansus. Misalnya masalah kawin kemarin tanya. Karuan Kartiah kudu ditokno salam. Bareng wayahe akad, "Cung, salam cepet." Terus Muna sing rono. Mergo Kartiah ditentokno salam. Salam ku santri. Nak ngono ora kudu salam, aku maju. Ini secara qarinah kan tidak mungkin. Karena nikah itu pasti khusus. Tapi kebalikannya itu pasti santri goblok. Tadi saya kan berkali-kali misalnya ngundang, "Cung, celokno Mahbub." Ternyata Badrun dengar nggak ke situ karena Mahbub baru, itu kan angkuh sekali. Karena menjadikan yang diperintah sama sekali tidak ada. Sehingga zaman dulu Nabi ya biasa nyeluk Abu Dhar yang datang Abu Hurairah, nyeluk Abu Hurairah yang datang. Sehingga ketika hadis itu khusus, tidak ada pengaruhnya. Coba wiridan yang kita baca sekarang itu kan semua riwayat itu ya Aba Dzarrin inni uhibbuka, apa? Sebagai riwayat ya Mu'ad inni uhibbuka atau siapa saja pokoknya disebut. Fala tada'anna dubura kulli sholatin, sebagai riwayat faqul dubura kulli sholatin Allahumma a'inni ala dzikri, itu 11 Nabi nyebut ya Aba Dzarrin, ya Mu'ad, jelas disebut nama. Apa kemudian wiridan itu untuk dua beliau tok? Itu kan tidak ada. La qaila bi. Karena nyebut Nabi ya karena yang di depan Abu Dzar ya Nabi bilang ya Aba Dzarrin. Karena yang di depan beliau ya Mu'ad ya bilang. Lau kana makanahuma ghairuhuma ya laqala hakadha. Tetap sama. Tapi kalau dinikahkan nggak mungkin. Pikirannya Kartia itu untuk salam. Untuk cah unik, ini pengagum wajah unik misalnya. Kan. Nah, bayangkan makanya perdebatan. Usul fikih itu ya ada salahnya. Sebagai ilmu itu ada salahnya. Tapi salah ketika kaidah saja. Ketika tafasilul umur itu tidak salah. Salah ngene lho namun. Ilmu itu nak umum kan mesti ono salah. Misalnya gini. Nak ono mutlak di takhsis. Ya, nak ono mutlak di taqyid, misalnya nak ono am di takhsis. Ilmu itu blambyar. Ono salah. Ono salahnya tadi. Iya, kalau masalahnya itu am dan takhsis atau mutlak dan takhsis. Jangan-jangan nyebut yang khusus itu dzikru fardin min afrodihi. Sehingga aku mendingin cung berkat ini kayak Badrun. Kan bukan berarti yang lain haram makan. Karena wis ada kiai iku lho mau dipangan sapa wae rido. Nah, soalnya makanya masyhur ning usul fikih Nabi nyebut sifat ya ndak kaya, nyebut adat ya ndak kaya. Sehingga di ilmu lubil usul itu ada keterangan Nabi menyebut sesuatu itu satu karena menjadi catatan hukum. Tapi uniknya ulama bilang kemungkinan itu kecil. Seorang lagi kemungkinan itu kecil. Kedua, menyebut itu li hadisati soalin karena ada pertanyaan tentang itu. Kemudian pertanyaan itu diulang oleh Nabi. Tapi la liqasdi nafyi ghairihi, bukan niat menafikan yang lain. Itu termasuk usul masyhur itu. Oleh Lubil Usul dicontohkan misalnya Nabi gini, Muna takok Nabi, ya Rasulullah hal fil ghanami zakatun, apa kambing itu wajib zakat? Terus Nabi mengulang lil ghanami zakatun, kambing itu wajib zakat. Kan nggak bisa kamu mafhum wa alal baqar la tajibus zakat, wala apa ibil la tajibus. Itu kan ulama geblek. Meskipun Nabi ngendikan lil ghanami zakat. Nggak iso terus. Waqad saraha Rasulullah bi annal ghanam tajib ali zakat la ghairihi, yo sarap ya, ulama sarap. Kudu diobatno ya napa? Nabi ngendikan ghanam itu karena mengulang. Pertanyaannya memang halil ghanami zakatun ya Rasulullah. Nabi mengulang lil ghanami zakat. Ini waktu balik. Gus, nak Muna mondok kene jenengan wajib sergep. Yo Muna wajib sergep. Terus liyane hure aku ora wajib. Sarap mergo ora disebut. Itu kan sarap oh. Oh yo ora goblok meneh sarap napa. Artinya gini, ada bukti penyebutan khusus itu tidak ada pengaruhnya. Tetap hukum tuh ala amihi, hukum tetap am. Paham ya? Nah, sekarang problemnya gitu. Ketika Nabi nyebut tamer, wajib zakat tamer. Imam Syafi'i sudah mengumumkan kata tambah, tapi umum sing semi khusus karena hanya qut. Era Yusuf Qaradawi kata tamar, kata qut diumumno, pokoknya kullu ma tunbituhul ard. Dan dia fatwa masif itu sampai mewajibkan zakat kakao, cengkeh, melon dan sebagainya. Karena cara pikiran ini wa mimma akhrajna lakum minal ard ya apa saja. Tapi Imam Syafi'i dalam kitab Umm, betul lafadznya umum, tapi kita tidak pernah dengar Nabi zakati khudrawat, zakati fawakih. Berarti ini oh am sing makhsus. Itu cara pikiran Imam sinten? Syafi'i. Karena kita tidak pernah dengar. Andai kan betul ma akhrajna lakum minal ard adalah umum, kita dengar dong zakatnya khudrawat, fawakih zaman Nabi. Tapi nyatanya kita tidak dengar. Nah, itu kira-kira gitu. Jadi kalau ada potensi am, kok ada khusus itu apa khusus ini memang mentakhsis am itu atau sebetulnya nyebut khusus itu nyebut fardun min afradi kalam. Ya, itu masalah. Ya sudah biasa saja. Sama rata kok carane roh piye? Ya alim kok ora repot. Ya alim. Tapi yang jelas itu iso dideteksi ya. Ya kayak tadi. Ketika yai menghendaki cung omah kok rusuh kabeh, salam. Tentu maksudnya itu siapa saja yang ngresiki dalam itu. Misalnya cah dalem 15 ya tentu di antara cah 15 itu. Tentu mengamankan itu bertahap namun jangan langsung cah santri liya karena pasti tidak ngerti dalam. Ya tadi misalnya cah dalem 15 dari kata salam menjadi 14 ini nominasi sah karena duwe kemampuan nyapu dalam, paham ya? Ketika 15 benar-benar gak ada santri siapa saja karena bisa mengganti fungsi nyapu tadi. Tapi tentu yang terdekat yang sejenis dulu. Makanya menurut saya Imam Syafi'i itu pinter. Sudah kalau yang dekat dengan tamar ya qut dulu, jangan langsung ma tunbitul ard. Paham ya? Ya seorang lagi potensinya ya cah daleme Mbah Mun tuh 10 misalnya. Ya nyebut. Cung salam kon nyapu. Tentu misalnya salam nggak ada yang paling potensi masuk kan 9 ini karena punya kemampuan nyapu. Paham ya? Dan lebih dekat lah memahami yang dikersakno ya itu lebih dekat. Tentu ini gak mesti gampang masuk. Tapi ketika 10 ini benar-benar gak ada, kemudian ada santri mutatawwi yang nggak cah dalem nyapu. Kira-kira diapresiasi nggak sama? Tentu diapresiasi. Karena ya tadi fungsinya atau sekedar nyapu. Makanya ketika tamer itu diartikan qut itu lebih dekat. Salam kon nyapu. Berarti yang paling dekat adalah tukang sapu dan paling dekat adalah cah dalem dulu yang masuk. Jangan orang lain. Kenapa? Jangan orang lain. Makanya Imam Syafi'i makna di tamer itu qutu dzalikal balad atau qutul balad. Setelah itu lebih umum lagi era Qaradawi misalnya apa saja. Apa saja berarti tadi ya, ketika nah terus misalnya Yusuf Qaradawi atau Abu Hanifah lah yang keren itu Abu Hanifah karena Yusuf Qaradawi pun nginduk ke Abu Hanifah. Ketika Abu Hanifah ditanya Imam Syafi'i misalnya debat, ya Abu Hanifah, kenapa kamu wajibkan ma tunbitul ardu semua padahal Nabi hanya nyebut tamer? Nabi nyebut tamer nyebut fardun min afrodil am. Ora kok jadi mukhassis lidzalikal am. Itu cara berpikirnya siapa? Abu Hanifah, paham ya? Paham ya? Jadi aku ngekei berkat muna itu bukti aku peduli ning santri. Ora kok takhsisu muna sehingga dimakan siapa saja sah. Paham ya? Tapi ya bener-bener ada fardun itu yang takhsis. Kayak tadi kasus nikah itu pasti takhsis. Cung, salam konang rene iki wayahe nikah. Utawa ngene, cung ana bapake salam, salam celuk terus ki ngartekno. Salam ku santri liyane sapa ya oleh lu kan bapake kok. Wong bapake kok kayak rai liya kan. Ya itu kan tapi sama-sama mungkin. Ya, makanya kemungkinan nyebut apa? Fardun wae ya, fardun min afrodil am atau mukhassis lidzalikal am itu potensi. Paham ya? Ya yang benar mana ya delok-delok. Misalnya seperti ini pasti benar. Misalnya kamu kalau naik Innova pasti donga subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Padahal ning Quran jelas wal khaila wal bighala wal hamira litarkabuha wa zinah. Terus apa ya terus litastawu ala zuhurihi tsumma tadhkuru ni'mata rabbikum idza stawaitum alaihi wa taqulu subhanalladzi sakhkhara lana. Pasti kita sepakat. Al-mazkur adalah khail sebagai markub. Al-mazkur adalah kuda. Tapi ketika awal nyebut kuda itu maknanya kuda kok mutlakul markub. Tentu maknanya mutlakul markub. Sehingga kita naik Innova ya baca itu, naik pesawat ya baca itu, naik kapal ya baca itu. Kamu tidak bisa mentang-mentang. Oh Allah nyebut nak naik kuda itu maca subhanallah. Berhubung Innova juga kuda, ya rasa dongo itu. Ya sarap, kenapa? Sarap. Itu kan ada bukti bahwa nas itu la yufidut takhsis. Jelas Allah nyebut khail, bighal. Apakah naik pesawat tidak baca doa itu? Tentu kita baca. Karena Allah nyebut khail dan dzikru fardin min afrodil markub la takhsis lidzalikal markub. Paham ya? Nah itu bayangkan kalau di Quran itu seperti itu. Sono wong ijtihad mau modal terjemah kan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya karena tadi. Jadi ketika Allah nyebut cung ben numpak jaran, iku maca donga subhanalladzi sakhkhara lana. Kita yang cerdas pada maknani cung kaya nak numpak tumpakan, cek jaran dan selain jaran. Karena itu ekspresi syukur ya kamu baca. Paham ya? Ya, tapi nak misalnya kalimatnya jaran ndak dalam konteks syukur margo, misalnya kalimatnya ngene. Cung aku iku butuh balapan. Tukokno jaran. Terus maknane ngene. Jaran iku kewan. Terus mbok tukokno pitik. Wah ya sarap wae tuku balapan kok pitik. Mergo jameke padha-padha kewan. Iku ya sarap iku. Dadi itu kan iku iso diukur. Mana fardun yang mukhassis, mana fardun sing min afrodi dzalikal. Tapi tak wali dadi wong alim paham. Dadi ngaji wis ngono, ora usah. Mulane ilmu usul fikih iku ilmu paling ra menarik. Kula riyen mulang teng Sarang wis kabeh tak biji 65. Mergo ya padha ra paham. Kula riyen ngaji usul fikih teng MGS iku. Gak tau dibiji 6 ambek Mbah Mudi. Mergo ya ngono. Kabeh dibiji papat ta ora tau dibiji. Karena nek kula niku. Kula paham banget mbek usul fikih. Baru sing pinter musannif ya malah mari bingung. Dari dia ini. Mas kita meni mari bingung. Karena tadi ya memang potensi itu ada semua. Nah, makanya apa usul fikih itu memang sebaiknya nggak dipelajari. Orang liberal sampai liberal itu sangune usul fikih. Saya kira usul fikih ya goblok kira karuan. Makanya ini kan bena dadi wong liberal, bena dadi wong pinter. Ya sudah gimana ya sudah takdirnya ilmu memang gitu. Yang paling saya kenang dawuh Mbah Mun itu satu dalam hal ilmu. Fa innal ilma idza ulifa qara'ahul fajir was sholih. Kulo cek eling gitu. Karena ilmu sekali dikarang maka dibaca orang fajir dan orang soleh. Coba ilmu usul fikih jadi liar. Orang-orang liberal pakai usul fikih jadi liar. Ya akhirnya baik sama saya. Coba misalnya saya baca gini namanya. Wa qulu linnasi husna wa ahsinu atau apa saja. Berbuatlah baik sama manusia. Orang-orang Islam yang soleh tentu wah, gak enak apa wong kafir harbi. Itu kafir harbi. Sehingga lafaz nas ini makhsus apa? Makhsus. Gak boleh dong baik sama kafir harbi. Berarti i'anah alal kufar. Ada kafirin apa? Harbi. Karena orang liberal enggak. Nyebut kata mukmin lil ghalib karena mukmin manusia. Kafir juga manusia. Manusia. Wah, itu kan jadi liar kalau sudah sampai isu gitu kan. Liar. Sama. Pikirannya santri wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, alamin yang mana? Pikiran liberal ya alamin apa saja. Makanya di tengah ya, kena wong ora saleh rusak kabeh, kena ora saleh rusak kabeh. Kena saleh bahlul cara Mbah Mun, saleh temenan niku. Bahlul. Ya repot. Coba kena mana nih jajal. Alamin itu siapa? Santri sing soleh milih, wah alamin itu khusus, ono ali. Ali itu mukhasis. Nah itu bayangkan di semua Quran seperti itu. Malah kalau seneng ilmu usul fikih ra laris ning pondok kula seneng. Ya ini mulang ya males, santri ya males, tapi tetap mukoror, tetap sebagai pelajaran giling-gilingan ilmu iki penting. Tapi ra perlu nggo kenaikan apa kelas. Kelas. Tapi kalau dia sering kan biji mana ambek guru-guru. Biji pinten? Piro Gus apik? 4 KB apa 6 KB? Terus keterusan kan kalau sakniki guru biji nek ora 6 6 KB, 4 4 KB. Sing iso ya kerpek, wis padha ra isane. Lho kok nek iso iso dhewe nah dienggo alat memahami Quran ra perlu nggo alat tes. Nek pancen nanti alim ya ben dienggo pinter-pinteran dhewe. Ya makanya kayak sekarang lagi misalnya. Ketika seseorang itu makan satu kacang menjadi batal itu karena apa? Karena makan apa karena idkhalus syai' fil jauf kayak seperti itu. Ya ketika saya makan satu kacang ini. Saya batal puasa itu karena makan yusamma dzalika aklan atau karena idkhalus syai' lima yusamma jaufan. Nah, orang fikih itu pancen bulet. Darane mergo idkhalus syai' lima yusamma jaufan. Jaufan. Wah, akhirnya ulama sing ekstrim ngoroki Kuping. Kuping ya batal, mergo nglebokno barang ning jero. Nglebokno ngene ya batal gara-gara kan ya repot. Tapi pikirane wah, mosok ta ora mangan kok batal. Cara kula iki ning ati kula ya fi qalbi syai'un, mosok ngono wae kok. Ngono wae kok. Terus untungnya apa? Maksudnya kan rugi. Ya makanya pertanyaannya, saya ulang lagi, ketika seseorang masuk no kacang ning mulut, terus dikunyah, terus ditelan, batalnya itu karena makan. Apa itu halusnya? Ayo jawab. Kalau karena makan, ya berarti gini itu gak kategori Batal. makan ya lho. Paham ya? Nggih. Tapi tak warai pinter kok bapakku. Lah kalau batal itu karena makan berarti gini itu ndak makan ngurek-ngurek kuping. Tapi kalau itu berarti kan idkhalus syai' lima yusamma jaufan. Ya berarti gini itu batal. Karena idkhalus syai' fi jauf. Nggih. Ya milih. Makan. Nah, fikih mateng itu sudah milih kaul mana sudah milih. Sebetulnya di usul fikihnya masih diperdebatkan. Ya sudah seperti itu wilayah miliknya. Nah, cara madzhab Hanafi ke wudu ning kene kok ana lum'ah sak delemok ra rata, cara Abu Hanifah ya sah. Kok cara Hanifah ya ngono iku jenenge darani basuh rai, ya sing ngrungokne ngene ya basuh rai. Kurang sithik ya tetep ngono jenenge basuh. Basuh. Nah, Imam Syafi'i detail diukur min manabiti sya'ri rasi wa min somakhi udunai wa min multaqal dzakon. Oh duwet. Karena sing jenenge rai ku iki. Lah nek ninggal salah sitok la yusamma ghusal wajhi mergo ana sing matruk, ada yang diting. Tapi cara Abu Hanifah, misalnya kita gebyur raimu ora rata lah daran gebyur rai ta ora? Ya gebyur rai. Ya wis ngono kuwi. Itu pakai teori masoduk, mayas duku alaihi ismu kada. Sing kecelok ngene ya wis. Ya sudah. Nah, usul fikih ana teori mas duku kada, masoduku alaihi. Itu madzhab Abu Hanifah. Itu kan ya gak ada selesai. Nah, kok nyembelih pitik misalnya. Umumnya wong nyembelih iku apa? Nak kok kene jenenge apa lam cara Jawa? Gak nak kok kene kok apa? Enggak nyembelih pitik kok jidok. Utawa kok nakher ya. Bahasa Arabe mriki kan unuk, mriki ku nakher. Makanya ulama berdebat. Misalnya wong nyembelih pitik kok jidok, halal apa enggak? Nah, mergo ya definisine mau sing darani nyembelih iku piye? Kowe milih apa? Gak iso. Selama ini kan kowe baik-baik saja, mergo ora tau mikir mau. Enggak sing darani nyembelih iki. Sing darani nyembelih. Mosok kabeh arif sing darane nyembelih iku memotong leher hewan. Dari mana? Jadi iki bayang padha ngalim ya, Abu Hanifah ketemu Syafi'i. Lah ora ngalim kan ah pokoke seneng mangan apa pitik. Enggak sedarane nyembelih iki. Sing darane nyembelih. Motong leher. Terus misalnya pertanyaan dari mana? Ki milih ndi? Dari depan, dari nakher. Pertanyaannya, dari nakher itu etika apa syarat sah? Kan panjang. Mulane beja-bejane wong zaman akhir wis ora tau ijtihad terus maca kitab. Jadi mudin untuk opah udah. Nah, pertanyaannya sedarane nyembelih wis. Enggak jawab wis sedarane nyembelih. Makanya jadi perdebatan. Terus ana ulama guri-guri mulai ndakek nah nyembelih iku mateni kewan sing duwe nyawa dengan cara yang syar'i. Akhirnya kan gak jelas. Mergo nek sing mbok arani nyembelih iku motong leher, resikonya adalah nek ana jaran lari atau apa sapi lari. Baik sapi hutan maupun sapi biasa tapi sudah nada, sudah liar. Itu misalnya terus dipanah utawa wong nombak, kemudian dia lumpuh dan kebetulan belum disembelih mati halal tak? Halal kan? Halal. Iya, buruan liar, termasuk liar yang dari insiah sekalipun yang pernah insiah kemudian liar. Ya misalnya wedhus lah contohnya, wedhus liar. Apa dicekel kangelan terus dipanah, terus mati. Halal enggak? Halal. Itu lewat bulu enggak? Jadi ada sekian contoh yang maknanya nyembelih itu tidak seperti itu. Oke. Terus saiki yang hidup. Nah, kata hidup misalnya, kula nate teng narukan kulon. Wah, kulon niku ana pitik juwago ketepri truk. Wong iku dalar rada santai. Gus iki halal ta ora? Wis biasanya kan wis kejet-kejet jadi sebelah. Kejet-kejet di sebelah. Pas kula liwat no. Gus iki halal ta? Kanggo kowe halal, tapi aja kanggo aku. Mergo aku wis ora wong iku iman, mergo pitike gedhi. Cara pitike cilik kan kejet-kejet lah ora di sebelah, mergo ora iman apa? Mboten iman. Saiki sing mari ndekne yakin halal mergo gedhi ta mergo kejet-kejet? Enggak jawab. Mergo gedhi. Mergo cilik iku gak urusan. Nah, cara pikirane mazhab Syafi'i termasuk yang didukungi Anatut Thalib. Syaratnya hewan yang sebelum disembelih itu hidup hayatan mustaqirah, hidup yang keceluk hidup. Sehingga hayatan muttaribah atau hayat sing ghairu mustaqirah. Yang andai kan dibiarkan pun pasti mati. Kayak wong kayak pitik kepelindes truk. Nah, terus kepelindes ndase. Kan meskipun kepelindes kan langsung mati. Karena untuk mati ya konfirmasi Mbak Israel barang itu kan enggak cepet. Kan ra iso bebek kepelindes langsung tek mati kan enggak bisa. Tetap ono masa-masa kejep. Lah ini andai kan enggak disembelih pun kan mati. Nah, sejenis ini banyak ulama mengatakan tetap haram disembelih karena fi hukmil maut. Dihukumi karena dia punya kehidupan yang sudah ghairu mustadir, pasti mati. Pasti mati. Sono ulama sing tengah-tengah. Nak kira-kira urip nganti 5 menit, cara mripat ijek delok, cara utek ijek iso mikir. Iku halal, mergo ijek urip ya takoki maksudnya pitike takoki. Nah. Kemudian ada ulama model Hanafi gak ngono, pokoke angger kejet-kejet iku jenenge jek urip. Ya sudah halal. Wong pokoke ngono iku jenenge urip. Cek mustaqirah, cek ora mustaqirah ngono iku jenenge urip. Mergo diarani urip iku ora nyawane jek ning kono urung pindah. Kejet-kejet lah. Urip. Anak urip ya oleh disembelih. Ya sudah, berhubung pitike gedhe anut tadab iku wae. Nek pitike cilik madzhab Syafi'i. Makanya masyhur apa cara berpikir Hanafi itu gitu, pakai mayas dualitas. Nah, dalam banyak hal Imam Syafi'i ya berpikir gitu, karena BB Imam Syafi'i itu murid Abu Hanifah. Jadi kita tahu Imam Syafi'i itu ngaji usul fikih Mbah Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Dia itu muridnya Abu Hanifah. Misalnya masalah siktun, bayi keluaran lagi lahir dan tidak pernah hidup sama sekali. Imam Syafi'i pun berpendapat nggak usah disolat. Apa? Karena sing diarani solat itu solat alal mayyit, napa? Solat alal mayyit. Diarani mati iku ana takot dumul hayat, apa? Jadi diarani mati iku berarti tahu urip. Sementara siktun bayi keluaran sing lahir langsung mati berarti ra tahu urip. Berarti ra perlu disolati karena sing keceluk solat alal mayyit ya solatuman sing takot damahu hayatun. Pernah. Paham? Makanya pertanyaannya, ketika bayi lahir disolati itu karena dia hidup apa karena dia Bani Adam? Itu fikihnya ekstrim. Makanya kalau yang pakai karena dia Bani Adam berarti definisinya asal ala surati adamiyin ya disolati meskipun wulida maitan. Debat lagi kan? Saiki solat alal mayit itu mergo dekne Bani Adam apa dekne tau urip? Ya, mulai rumah gagal. Fikih kan fikih mateng wis sak garis karena fikih gak fikih usul fikih. Fikih mateng. Ya sudah dadine ngene iki wis. Dadine tapi ya lumayan zaman akhir ya. Nah, saiki misale pertanyaane, ora salat iku salate wong urip, mulane nek ora tau urip ora usah disolati. Saiki misale ana keajaiban, ana wong kelahiran iku daging sak bola bal-balan. Terus kejet-kejet, mbok salati ta ora? Bar iku mati, bar kejet-kejet iku mati. Mbok salati ta ora? Tau urip lho. Tapi ora suratu adami. Rupa bal. Ki milih apa? Lho ora iso pakai jawab. Kira tau mikir. Makanya ini salat alal adami utawa salat sing takot damau hayat. Sing diarani salat mayit, salat sing tau. Nah, kira-kira perdebatan fikih ya begitu terus. Ya itu sudah ada yang mansus, ada yang mukharaj, ada yang. Nah ini kalau suwun ora usah sinau usul fikih. Takdir ngalim ya engko iso-iso dhewe nek ora usah. Jadi kalau di kajian mulang usul fikih. Jadi dulu Mbah Zubair alim usul fikih ngaji Mbah Hadi. Biasa Mbah Sahal murid alim fikih ngaji sinten Mbah Zubair. Beliau duwe kitab Thariqatul Usul, napa? Thariqatul Usul fi Syarhi Rubil Usul. Yang ngajar di kajian saya kita. Ya kalau ngajar tapi ya ora tenanan, ya kalau guyon itu. Karena nak tenanan sing sekuler tambah sekuler. Tapi nak ora tenanan sing khusyuk itu terus bento. Perkara wong khusyuk biasane tekstual, napa? Tekstual. Banyak masyhur guyonane Mbah Mun zada khusyuan zada. Tambah khusyuk tambah bento. Mergo wong khusyuk mesti tekstual. Oh resiko banget. Jadi kira-kira wong khusyuk ya mau takjil sunat ku nak tamer, nak ora tamer gak sunat. Mergo Nabi ngutus takjil nganggo tamer. Jadi akhirnya kaya PKS ya nak koyo. Kalau pikiran usul fikih kan gampang, tamer itu halawiyah. Nek ana tamer cek degan, cek es teh, cek es puding pokoknya manis. Karena maknane tamer itu halawiyah. Ya jelas tamer ku ora rokok gak mlebu wis mesti. Jadi sehingga kiai Jawa ya rileks ae ya. Ya wis gak ada tamer ya halawiyah lah cek degan, cek es teh. Ya sudah karena maknane tamer itu halawiyah. Halal. Dan menurut saya benar itu, tanyakan ahli medis. Ketika orang itu drop tenaganya karena tidak makan, yang paling bisa mengendalikan energi adalah hal-hal yang manis. Nggak ada ahli medis mengatakan harus tamar. Berarti ketika Nabi nyebut tamar, kata tamar ganti saja dengan kata halawiyat. Berarti Nabi dzikru fardin min afradil halawiyat. La ta'yin kudu tamar. Nah, itu jenis ilmu usul. Sehingga semua wiridan cek Nabi dawuh ya Abu Hurairah, cek dawuh ya Abu Dzar, cek dawuh ya Mu'ad, tetap wiridan ini jadi umum. Karena Nabi nyebut seseorang itu nyebut dzikru fardin min afradi ummati lal murad ta'yin nang Abu. Paham ya? Ya itu begitu seterusnya dalam konteks-konteks usul fikih. Faminal wajh ini kultu al adhar mulane jadi sithik sunah rasul sing piye. Ana muni sunah rasul sik tak analisis usul fikih. Usul fikih sing piye semua pokoke. Waya kuno lan ana iku hunaka ing dalem kono-kono panggonan apa wajin wajah event kang apes au qaulun utawa pendapat utawa qaul mukharrajun kang den simpulno. Lah tadi ya mukharraj itu yang sejenis dengan aslinya, bukan yang beda jenis. Jadi kalau kharaja itu keluar yang liar, yang jadi mustasna, paham ya? Nah mukharraj itu produk apa? Produk. Wa haitsu aqulu lan sekirane ngucap sapa ingsun al jadid. Ketika aku bilang al jadid, maknane fal qadim mongko te kaul qadim khilaful jadid. Awil qadim atau aku muni al qadim. Tapi nanti seringnya di aplikasi itu ada kata alanya, apa? Nanti di aplikasi kitab alal qadim, alal jadid. Wa haitsu aqulu awil qadim au fi qaulin qadimin fal jadid khilafu. Wa haitsu aqulu wa qila kadza fa huwa wajhun dhaifun masyhur itu. Kalau ada kata qila berarti fa huwa wajhun dhaif. Karena qila itu sifat tamridi. Wa sahihu ta qaul sahih atau pendapat sahih atau wajah sahih awil asau khilaful qil. Ya pokoknya kalau dikatakan qila berarti wajhun dhaif wa sahih awil asau khilafu. Wa haitsu aqulu wa fi qaulin kadza. Sebagian pendapat begini, farrajah khilafu. Berarti anggere ana wa fi qaulin kadza, farrajah khilafu. Kalau kaul sing unjuh khilaf. Wa min halan iku setengah saking nafais masailu ta pira-pira masalah. Nafisatun kang indah, adumuha kang ngumpulna ingsun ha ing masail ilahi maring kitab muharrar. Yang bagi ingkang sayuk apa Allah yukhalla ento ora den sepekno apa alkitabu kitab minha saking masail nafisah. Bon niki komentar Imam Nawawi. Kula nate bilang dadi Rafi'i itu sama Nawawi itu kakek tiga guru. Kados kula dalu wae. Ya karena Imam Nawawi itu ngaji sama jenis Kamal As-Salar, ngaji fikih lho guys. Saya ulang lagi ngaji fikihnya. Kita tahu kalau ngajinya nahwu beliau diantaranya kan sama Ibnu Malik, sama Sohibul apa? Alfiyah. Tapi kalau ngaji fikihnya dia spesialnya sama jenis Muhammad Kamal Salar. Nah ini Kamal Salar itu pernah ngaji sama Syekh Muhammad, pengarang kitab Syamil. Terus ini pernah ngaji sama Abdul Ghaffar Al-Quzwaini, pengarang kitab Hawi. Nah, kemudian ini yang muridnya Imam Rafi. Yang muridnya siapa? Imam Rafi. Berarti Imam Nawawi itu dengan Imam Rafi itu terpaut berapa? Sekitar 3 guru atau 4. Pokoknya saya nyatakan saya dengan Mbah Mahfud, misalnya saya, Mbah Mun, Mbah Zubair, Mbah Fakih Mas Kumambang, Mbah Mahfud. Berarti Imam Nawawi, Kamal Salar, terus Muhammad Sohibul Syamil, Sohibul Hawi, terus Imam Rafi. Jadi guru kelima. Berarti ada 3 orang kan? Ada tafawut 3 orang. Terus Imam Rafi'i itu punya guru namanya Muhammad bin Yahya. Yaitu muridnya Imam Ghazali. Jadi Rafi'i sendiri butuh murid sama siapa? Imam Ghazali. Makanya nggak ada kitab kecuali induknya itu Al-Wasit sama Basit. Jadi sebetulnya Imam Ghazali itu nasibnya rodok sial ning bab fikih. Dekne itu penemu fikih. Semua fikih itu nginduk kitab Wasit sama Basit. Muharrar sendiri itu menyimpulkan dari Wasit dan Basit. Jadi Muharrar. Tapi setelah Imam Ghazali ngarang Ihya, itu wong lali nek dekne mantan ahli fikih. Jadi ya rodok sial Imam Ghazali sakake. Makanya Ihya itu nggak lepas dari fikih. Ihya itu ditabwib pakai fikih, ada toharo, ada bab sholat, bab zakat, dan semuanya ada komentar fikihnya. Ngerti-ngerti wong nyimpulno Ihya kitab tasawuf. Iku sing muni ngono tak jamin ora tau khatam Ihya. Mau krungu-krungu nek Ihya kitab tasawuf. Siapapun yang ngaji Ihya min awali hatta akhiri pasti tahu itu kitab fikih. Justru tasawuf selingan, Ihya itu tasawuf itu selingan. Kalau nate sinau khatam, ya tasawuf ning ndi cara kula biasa wae kitab fikih. Tapi wong ora tau ngaji-ngaji enak, wis ya top kok tasawuf sing ndi ora ro. Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nah Wasit Basit ini kemudian kitabnya besar terus ditakhrir jadi kitab Muharram. Karena Rafi itu butuh murid. Nah kenapa Imam Ghazali alimnya di fikih? Karena dia memang gurunya guru fikih. Dia punya guru Imam Haromen, memang guru fikih. Imam Haromen punya kitab namanya Nihayatul Matlab fi Dirayatil Madzhab. 14 jilid itu ada kitab. Nah Imam Haramain ini yang mulai tradisi syarah. Jadi dia nyarai Mukhtasarul Muzani. Apa Mukhtasarul Muzani? Itu jadi Nihayatul Matlab fi Dirayah. Makanya qala fin Nihayah itu karangannya Imam Haramain. Nah, ya sudah seperti itu terus. Nah, Muharrar yang diklaim Imam Rafi'i kitab terbaik di fikih karena sudah ditahrir. Apa sudah apa? Ditahrir. Mbak Imam Nawawi direvisi lagi, tapi setelah tiga guru tadi ya, tapi mengalangkai tiga guru karena dia ke Imam Rafi'i itu sampai 5 generasi. Yaitu Imam Nawawi itu saking tahqiqnya itu. Imam Nawawi itu orangnya pede, wide sekali. Itu pernah didebat, mungkin Anda salah kutip. Jadi dia pernah nyarai Muharrar, kemudian ada penggemar Imam Rafi'i. Ya setiap generasi kan pasti ada penggemar. Taruh saja kayak Wahabi, mungkin kan lebih ngidolakan Ibnu Taimiyah. Nyebut Ibnu Taimiyah kan superior, apa? Syekhul Islam. Imam Ghazali tersangka nak ning Wahabi, paham ya? Kowe golek kitab Ihya ning Mekah kangelan. Mergo Wahabi ora pati ngakoni siapa? Imam Ghazali, tapi nak muni Ibnu Taimiyah kan kurang. Dan ning NU kan Ibnu Taimiyah iku gak keren, man huwa malah. Sing keren iku Imam Ghazali. Ulama kan yo nasib-nasiban, no? Fane kan yo beda-beda. Nah ning wong ahli hadis mungkin Imam Ghazali biasa saja. Bahkan hadisnya sering dibully. Tapi nak ning hadis kan keren Imam Bukhari, Ibnu Hajar Al Asqalani kan. Ya setiap orang. Paham ya? Nah, kowe keren di dunia hoax, pencipta hoax. Setiap orang kan punya nah. Nah resiko itu adalah begini. Resikonya adalah makanya ketika beliau-beliau fatwa fikihnya itu pasti direvisi oleh man ba'da. Nah, revisi itu kemudian Imam Rafi ini istilahkan Al-Muharrar. Ini sudah saya pilihkan dari sekian kaul, sudah saya teliti. Al-Muharrar. Nah, Imam Rafi'i itu masih berbau Ghazali, jadi karena dekat ya, periodenya dekat, karena hanya tinggal satu murid tadi. Itu masih gaya Ghazali. Sehingga masyhur beliau bilang, ya sujud itu apa sujud itu? Ya sujud itu wad'ul jabhah alal ardi. Sehingga dia mengesahkan sujud modelnya cilik-cilik asal wad'ul jabhah alal ardi ya sah. Itu mirip Imam Ghazali. Era Imam Nawawi karena dia ahli hadis juga, qultu al asah wujudu sab'ati a'dhum. Yang sahih adalah mewajibkan 7 anggota terlibat sujud. Beliau ngendikan li hadisi umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhumin al jabhah wal yaden wal rubaten wal qadamen. Jabhah 1, yaden 2, rubaten 2, qadamen 2. Sehingga Imam Nawawi berpendapat sujud untuk sah harus melibatkan 7 anggota. Paham ya? Ya sudah, Imam Rafi'i enggak. Nanti lihat, Imam Rafi'i mengatakan enggak. Ya sudah, al aso ya sudah, sujud itu cukup pakai jabhah. Makanya kalau ada pertanyaan, yang diarani sujud itu piye? Nah lucunya semua orang menjawab sujud itu ibadah paling hebat karena anggota tubuh paling mulia yaitu bathuk atau kepala dibenturkan di bumi. Ya sudah berarti syaratnya sujud sepenting wad'ul jabhah alal ardi dan itu yang dipikir Imam Rafi'i. Nah, Imam Nawawi berdasar hadis tadi harus melibatkan tujuh anggota. Tapi udah Imam Nawawi mengatakan nak langsung ndak sujud harus 7 anggota. Kalau ndak sah. Tapi Imam Nawawi tetap menungso dibully mbek syarah-syarah. Kata syarah-syarah. Tapi saya bersaksi Imam Syafi'i ketika di kitab Umm pernah mengesahkan sujud tidak melibatkan 7 anggota. Saya cek di kitab Umm. Ternyata Imam Syafi'i ngendikannya gini ngeber. Saya kata Imam Syafi'i. Imam Syafi'i kan tidak pernah bilang sah tidak sah. Wa awaddu kadza wa uhibbu kadza wa akrahu kadza. Saya senang kalau orang-orang sujud itu ya 7 anggota. Karena ada hadis umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhum. Beliau ngendikan wa uhibbu kadza, saya senang. Tapi wa yahtamilu kata beliau, saya masih hafal tadi. Wa yahtamilu sujud alal jabhah tok ya sah. Kata Imam Syafi'i tapi bilang yahtamilu. Berjudi lah, mungkin sah, mungkin enggak. Kalau hanya pakai jabhah. Tapi alasan Imam Syafi'i masuk akal. Karena Nabi kalau wiridan hanya mengatakan sajada laka wajhi, bukan sajada laka wajhi wa yadi wa rukbati. Tadi ya, karena Nabi wiridannya hanya bilang sajada laka wajhi. Ya sudah, berarti nggak perlu ya, nggak perlu rukbati. Tapi yahtamilu, saya ulang lagi, yahtamilu bisa ya. Tapi tentu yang aman ya sujud ala sab'ati a'dhumin karena yang bilang ala jabhah pasti darani sah. Karena ini sujud super lah, ala sab'ati a'dhumin ini sujud super. Pemenang kota kono ahli yoga, wah ini fungsinya peregangan. Wah mata ini, udah wis paling mangkel. Kulo tau nanu nang kantor pas ana acara salat khusyuk. Bapak agak datang. Ben teko. Ya saya teko tukokno tiket kan seminar ning kota kan tiket. Ya seneng ya ora. Senenge iku ya lucu wae. Ora senenge terus salat iku koyo senam yoga. Dadi takbir iku jare apa? Ambil nafas. Biar paru-paru. Pokoke fungsine salat iku koyo senam yoga. Kok rukuk peregangan, kok sujud, wah apa semuanya fungsi medis. Oh. Fungsi medis. Oke, saya pun iman ya, karena nggak mungkin Allah bikin gerakan tanpa fungsi, tanpa manfaat. Tapi masalahnya akeh wong salat loro, sing ra salat sehat. Terus ana takok, ini peregangannya bener kok. Kan ruwet. Nggih. Dan mulane aku takok, Pak Bak cara sampean piye? Ya piye-piye, ya wong nganggur wae jar aku. Karena tadi kalau kamu membenarkan itu lebih ke unsur apa? Medis. Medis. Faktanya kan akeh. Santri kan sholat terus kan, sing loro akeh. Sing jogging sugih-sugih ora tau loro, padahal ora tau sholat. Mulane kok kula bareng duha tak Gus gunane duha apa? Ya gunane duha ya sujud, Pak. Jare mari jembare rezeki, iki ora tau duha ya sugih. Kan saya takut tadi nek ora dibantah. Ya iku ora duha kok sugih, santri duha kok. Sugih. Dan berkelanjutan lagi mulai bae duha yo melarat sak putune. Padahal duhane mulai bae. Nah daripada rawan ngono ya duha jare jembare rezeki, yang jelas itu duha itu sujud. Ya kan tadi resikonya ulama tadi. Kowe darani salat ra ono fungsi medis yo keliru. Mosok gerakan sing digawe Allah kok gak ono. Sini. Tapi nek iku mbok imani, kok salat koyo senam. Yo senam yoga. Aku nek kubur kudu ngene. Renggangkan tangan karena ini mate. Ora usah melo-melo ngono, wis biasa wae. Tapi ora usah gedhe biasa. Wong sing gawe seminar ngono yo kersane pangeran. Pangeran bagi rezeki macam-macam. Wis ngono wae wis. Pangeran bagi rezeki ku. Ya kula terusno. Wa farrajih wa minha masailu. Ini nafisa adumuha ilayam bagi Allah yukhalal kitab minha. Wa aqulu fi awaliha qultu. Wa aqulu lan ngucap ingsun fi awaliha ing dalem kawitane masail nafisa ingsun ngucap qultu. Artinya ketika beliau mengomentari Imam Rafi'i karena beliau tidak sependapat, beliau ditutup dengan qultu. Artinya gini, kalau beliau tidak bilang qultu, berarti ainu ma kataba iku ainu ma fil muharrar. Sesuatu yang ditulis Nawawi berarti hakikat yang ada di muharrar. Tapi kalau mulai qultu, berarti dia mulai mengkritik atau mengkontrol apa yang ada di kitab muharrar. Paham ya? Jadi kalau angger qultu berarti di muharrar direvisi. Paham ya? Kalau beliau tidak bilang qultu, berarti yang diceritakan dia ya kahanan apa yang ada di kitab muharrar. Berarti ngenteni qultu. Kalau dia qultu berarti kan komentar apa? Komentar. Kayak tadi Imam Rafi'i berpendapat ya sujud itu cukup batul jabhah. Terus Imam Rafi'i bilang, Imam Nawawi bilang apa? Qultu. Menurut saya enggak, harus melibatkan 7 anggota. Ya, makanya beliau bilang wa sebut ini ke wa aqulu fi awaliha qultu wa fi akhiriha wa wallahu a'lam. Mesti wae wa alam. Tapi dia ini baru muni qultu ya sadar nak iso wae sih bener Imam Rafi'i. Terus muni wa wallahu a'lam. Nah iku kowe iso niru. Wae bar ngaji muni wallahu a'lam. Bon iku titik. Wa ma wajadtahu min ziyadati lafdhatin wa nahwiha ala ma fil muharrar fa'tamidha fala budda minha. Ini termasuk kekaguman saya sama Imam Nawawi. Wa ma te apa wae wajadta kang metuki sira hu ing ma min ziyadati lafdhatin saking nambahi sak lafat sitok wa nahwiha lan sepadane sak lafdhah. Ingsun nambahi alama ing atase keterangan fil muharrar kang ing dalam kitab muharrar iku ngene fa'tamidha. Mongko wajib iktimad sira ha ing ziyadah. Senajan to sak lafdhah. Fala buddha mongko tan kena ora minha sanging ziyadah. Niki hebat tenan. Niki mulane kula niku yakin ainul yakin Imam Nawawi wali. Karena saya itu sinau kitab Minhajut Thalibin itu lama sekali sampai sekarang. Belum pernah saya itu ndak sinau Minhajut Thalibin. Mulai pertama boyong teng mriki kula sorokan mbek Casarang ngantos samangke mbek Gus Ahyat kalian iso nganti sakniki kula maca teng. Karena menurut saya itu gini menanya apa? Sehebat-hebatnya Imam Rafi'i itu tetap dia ada unsur walinya. Memang resiko. Kitab dikarang wali memang resiko. Resikonya adalah ada ittikalan ala fahmil qari. Makanya Bajuri itu sering ngeritik Fathul Qorib. Tapi kadang-kadang beliau jangan-jangan dia tidak menjelaskan ittikalan ala ilmil qari. Dia pasrah saja pembacanya itu tahu. Apa? Tapi sebagai syarah, sebagai pensarah itu kan ono trauma nih. Wedi nak santri ku bahlul, napa? Saya beri contoh yang ekstrim gini. Ya ini kula waca riyen nggih. Apa saja yang saya tambahkan dalam kitab Muharrar maka wajib kamu bikin pegangan. Karena tambahan saya adalah catatan yang harus ya. Karena tambahan saya adalah catatan yang harus. Wa ma wajadtahu min ziyadati lafdhatin wa nahwiha ala ma fil Muharrar fa'tamidha fala budda minha. Misalnya gini namanya. Misalnya contoh gampang. Misalnya Imam Rafi'i lupa mengatakan begini misalnya, kesunatan membunuh kalbun. Tentu itu kan buruk sekali dalam ilmu fikih. Pasti Imam Nawawi nambahi kalbun akur, karena kalau tidak akur nggak sunat dibunuh. Jadi kata kalbun umum menjadi ditambahi akur. Oke, kalau itu contoh sepele lah masalahnya. Saya pernah istikharah sama Allah, kemudian dapat alamat itu, dan itu saya ajarkan di mana-mana. Hukum itu kan satu background besar. Kemungkinannya hukum itu apa? Ma'ruf, dikenal, itu satu. Dua, ghairu ma'ruf, tidak dikenal. Tiga, sakofa. Sakofa itu satu peradaban atau turos atau hadoroh kalau dalam bahasa Rasulullah. Resikonya gini, Bihabibi, ini dengerin betul. Saya percaya sama Imam Nawawi, memang harus begitu. Tapi saya lebih percaya Imam Rafi'i karena ada adat wali. Kita tahu masyhur Imam Rafi'i nak ngarang kitab, kok dia kesulitan lampu itu dia ini sore wit wite murup saking keramatnya sinten Imam Rafi'i. Itu begini resikonya begini. Misalnya kasus Nabi Nuh, umatnya Nabi Nuh maksudnya. Kaumnya Nabi Nuh itu kan homoseks, mencintai lelaki sama lelaki, LGBT lah sekarang ya, lesbi yang perempuan yang mencintai perempuan dan hubungan intim. Sehingga cerita kaum Lut yang terkenal sodomi itu, saya ulang lagi, kaum Lut yang terkenal apa? Sodomi itu. Delala pangeran ya senang nguji, kirim Jibril dan kawan-kawan berupa lelaki-laki ganteng. Sehingga cerita dituntut untuk diserahkan ke mereka mau dijak hubungan seks. Ya tentu seks liar, seks salah. Ya, paham ya? Kita tahu kan cerita itu kan? Tamu-tamunya kan apa? Ganteng. Nah, sampai apa? Lau anna li bikum quwwatan au awi ila. Kita tamunya ganteng-ganteng mau dijak hubungan seks liar atau seks homoseks, penyimpangan seks. Nabi Lut mengatakan apa coba? Nabi Lut itu pidato begini, ini bukti bahwa teorinya Imam Rafi'i itu benar. Menurut saya benar Rafi'i. Haula'i banati hunna atharu lakum. Fattaqullaha wa la tukhzuni fi dhaifi. Nabi Lut bilang gini, ngapain kamu ingin seks sama tamu-tamu saya yang cowok? Harusnya kalau kamu ingin nikmati seks sama putri-putri saya. Karena normalnya lelaki nikmati seks ya sama putri. Pertanyaannya adalah, apakah langsung halal mereka nikmati putrinya Nabi Lut? Kan tidak ada. Itu butuh sekian catatan. Tentu nikah dulu, ada acara sahid dulu. Tapi Quran hanya cerita haula'i banati hunna atharu lakum. Padahal tentu untuk menjadi halal syaratnya kan banyak. Akadnya enggak dulu ini. Nah itu makanya saya itu nggak percaya. Ada apa mana nak sing anak terima wong kampus, saya nggak percaya. Ada kajian madzhabul arba. Itu bahaya sekali, bukan sekedar bahaya, bahaya sekali. Karena pasti yang diceritakan hukum mujmalnya, tidak catatan. Paham ya? Coba sekarang ketika Nabi Lut bilang haula'i banati, itu putri-putriku, hunna atharu lakum, itu lebih halal bagi kalian. Itu langsung halal apa butuh sekian catatan? Butuh sekian catatan. Butuh sekian catatan. Akad dulu macam-macam. Gelem dulu. Lu iya kalau dirabekno salam melayu kan nggak sah. Karena syaratnya wali mujbir itu tidak ada adawah dohirah. Tapi Allah hanya bilang haula'i banati hunna atharu lakum, itu kan tanpa catatan. Kamu praktekkan sah enggak? Oh, enggak sah sama sekali, bukan sekedar enggak sah sama sekali. Itu menunjukkan bahwa Quran pun ada tradisi ittikalan ala ilmi qari. Hukum zaman itu sudah ma'ruf, di mana-mana nikah itu ada wali, ada syahid, ada penyerahan putri. Makanya saya bilang misalnya Hasan misalnya tak suruh, San saya belikan kopi. Ya sudah maknanya itu belikan kopi, ketemu penjualnya, kemudian ada akad, kemudian dapat kopi. Karena sing jenenge beli ya seperti itu, apa? Iya, seperti itu. Sama sing jenenge halal menikmati perempuan caranya ya seperti itu. Nah, Imam Rafi'i itu masih pakai tradisi itu. Jadi sering beliau selonong saja ngendikan hukum tanpa memberi catatannya. Nah, mungkin era Rafi'i itu nggak masalah karena orang masih banyak yang alim, banyak yang waras. Era Nawawi itu masalah karena takutnya umumnya Dawi Rafi'i tanpa catatan ini dikira seperti itu. Seperti itu. Makanya Imam Nawawi bilang pasti saya tambahkan beberapa syarat yang Rafi'i lupa membuat catatan itu. Meskipun satu kata, lafdh itu satu kata. Ini tadi misalnya wa yusannu qatlul kalbi. Nawawi bilang tambahi akur karena kalau sudah kalbun tidak sunat. Meskipun salah lafdh. Meskipun salah. Nah, makanya ini masalah ya. Makanya saya percaya hidup itu harus ada sakof, harus ada tradisi. Harus ada tradisi. Misalnya ngaji ya ngaji, yang jenenge ngaji itu mulazam. Makanya saya tidak seneng ijazah amah itu kalau benar seneng. Ya meskipun itu terjadi lucu-lucunan, ijazah kok. Wah, mau aneh-aneh. Mosok ketemu Said Muhammad pas kaji. Wah, aku murid Said Muhammad untuk ijazah. Jajal kon maca Syariatu Al-Khalidah, pinter aku. Ya mau ijazah terus kitab terus foto bareng terus muni. Nah, kula maca Syariatu itu sinau yo khatam, kula korek nganti sakniki. Kulo sering ketemu kiai-kiai itu. Kulo untuk ijazah mah Gus pesen pamit. Cek kitab Sayyid Muhammad piro? Jumlahe judule ora usah jero deh. Sebutno judule wae. Apa ya? Ono sing iku Gus. Lah ngono terus iddia mbok sanad tak taqabbal Allah minna minkum taqabbal. Iya kan. Ya misalnya ijazah amma resikonya seperti itu. Coba misalnya Nabi Lut muni haula'i banati. Terus misalnya terus cah lanang-lanang njupuki anak Nabi Lut. Kira-kira disalahno ta ora? Oh sangat salah, ora trimo salah, sangat. Maka kemarin saya ketika saya nerjemah Quran di UI sama Pak Zaini, terus kemarin saya konsultasi sama Pak Quraisy Shihab itu, saya ngotot sama beliau, sudahlah Pak, siapapun yang sudah alim tafsir, saya mohon sekali, pokoknya bab fikih itu harus diberi catatan. Kalau enggak itu jangan. Beliau ngendikan, iya Pak, ya Gus memang harus begitu. Takutnya tadi mesti ada fikih yang hilang. Kenapa hilang nggak diterangkan Quran? Karena turun ketika hukum itu ma'ruf. Ya, saya ulang lagi, turun ketika hukum itu ma'ruf. Nah ma'ruf udah dekno gak disebut. Nah catatan-catatannya agak disebut. Nah sekarang bayangkan kalau ada intiqalul madhab. Kayak apa resiko? Makanya saya bilang, saya berkali-kali bilang. Misalnya gini, ada cerita Madzhabul Arba. Imam Syafi'i mensyaratkan kawin itu ada saksi. Imam Malik tidak mensyaratkan ada saksi. Misalnya terus seperti itu tok kan kamu ngira Imam Malik tidak mensyaratkan saksi. Padahal enggak terusannya illa annahu syarratal isya'ah. Napa? Imam Malik itu tidak mensyaratkan ada saksi, tapi mensyaratkan diterkenalkan. Ya terkenal itu sak dhuwure saksi. Karena butuhnya diketahui kalau perempuan itu suaminya siapa. Ya jadi cari Imam Malik. Sri iki rabi Salam, cukup waline Sri ku nekahno ning Salam. Gak perlu ana seksi loro ta telu. Sing penting terkenal. Jadi misalnya kawin dumono ning masjid. Saiki Salam wis payu tak rabeno anakku iku wis cukup. Sing penting diterkenal. Karena pikiran Imam Malik butuhe seksi ku karena isya'ah. Apa? Isya'ah. Saat diterkenal. Lah Imam Syafi'i lucune lho pancen madzhabku mesti mirip-mirip. Imam Syafi'i nyaratno seksi ku loro. Tapi majibno wong teko ning walimatul urus. Ya akhirnya dadi sah kan. Antar wong teko. Salam wis payu rabi. Nah, akhirnya kan mirip. Jadi Imam Malik nyaratno isaah tapi nyarat seksi. Jadi kepikiran Imam Malik, gunane seksi ku ben ana sing nyekseni nak Sri ku bojone Salam. Lah si isaah ku fokus syahadah. Isaah ku fokus syahadah. Lah terus misalnya mau dinukil tok separo-paro, Imam Malik gak nyaratno seksi. Kayak apa fatalnya? Bener. Padahal ana terusane gak nyaratno seksi tapi nyaratno wajibe isaah diterkenal kan. Cara kula nggih bener Imam Malik. Imam Syafi'i ora iso salah no. Wong wajibno teko ning undangan walimah. Wae buyute Isa. Yo den cara santri disebuli untuk kado boto macam-macam. Pakaian elek-elek kuwerdusi sawangane sak kedus mertuane seneng jebule dibuka. Masyaallah. Paling saiki ora santri dimantu apa? Santri. Waduh kedusan nang mertuane iku barang mewah barang dibuka kok santri-santri ya Allah. Nah itu masalah. Makanya kalau suwun ya, kalau nanti terpaksa ada sekolah perbandingan mazhab itu yang mulang harus benar-benar wong alim sing waroi, karena itu yang masih jaga originalitas syarat-syarat yang tidak disebut di penukilan napa madzhabul arba'ah. Dan itu bahaya. Saya ulang lagi itu bahaya. Karena pasti tadi. Mana kula nu gadah madzhabul arba'ah sak meten mboten nate kula waca. Mesti bodoni. Wong fikih Syafi'i tok sak Wahabi sakmene kok iki madzhab arba'ah sakmene. Hitung ya nah wis ora usah ora detail ya tambah deh. Iki madzhab arba'ah kan ono sing gedene kok sakmene. Iku wis nyritakno 4. Wong Syafi'i tok ya ono Wahab sakmene. Kok iki madzhab sakmene? Berarti ono catatan-catatan hukum sing ya ora akeh dibuang, mesti dibuang kabeh. Oh, terus mbok itimat gedeng bareng. Ya wis Syafi'i tok wis sakmene Wahab. Sakmene lah. Sono kita madzhab Quran sing sakmene. Kulo itu ya. Tapi duwe kula tak sampe tak waca sediluk, mesti keliru. Ora kok mungkin keliru. Bukan karena kita sombong, kita ini ingin ikhtiyat. Enggak boleh hukumnya Allah main-main seperti itu udah. Sama tak ceritani, zaman Rasulullah tesih periode Mekah, itu kan dakwah. Dakwah itu cara pikirannya kafir Quraisy aneh-aneh. Aneh-aneh itu ya dianggap aneh-aneh. Ini bukti bahwa hukum nikah itu ma'ruf ya. Hukum nikah itu ma'ruf. Ketika Nabi ku aneh-aneh namun terus diparani ambek tokoh-tokoh Quraisy. Singkat cerita dipethuki Abu Thalib, pamanmu aneh-aneh, mulai duwe ajaran aneh. Tentu zaman itu memang dianggap aneh kan, bada ad-dinu apa? Ghoriban wa sayaudu ghoriban. Di antara yang diomongkan orang-orang kafir apa? Begini saja Abu Thalib, celuk ponakanem. Diceluk Rasulullah dipanggil. Ya Muhammad, jika kamu aneh-aneh itu ingin harta, jama'na laka malan. Kita-kita akan mengumpulkan harta. Fatakunu aghna Quraisyin. Kamu jadi orang paling kaya karena kita kumpulan terus saya saweran kamu tak kasih uang banyak. Dan jika kamu aneh-aneh itu karena mencintai seseorang perempuan, kamu ingin menikahinya, maka kita akan bilang ke keluarganya, fazawwajnaka. Itu di semua tarikh fazawwajnaka. Itu kafir Quraisy yang ngomong sebelum datangnya Islam. Islam. Jika kamu aneh-aneh karena mencintai seorang perempuan, maka kita datang ke keluarganya. Kemudian kita akan nikahkan kamu. Artinya apa? Mereka sadar nak nikahi cewek itu melibatkan wali. Wali nggih. Paham ya? Padahal yang ngomong ini preman semua. Kalau mereka pakai ngomongan, kira seneng cewek itu gampang, tak culikno. Preman, yang ngomong ini preman semua. Nggih. Preman Quraisy. Preman Quraisy. Tapi mereka bilang, zau, kita bilang ke keluarganya, mereka bilang, kita datangi keluarga itu dan kita nikahkan. Artinya nikah itu ma'ruf, apa? Ma'ruf. Melibatkan wali. Paham ya? Nggih. Sehingga kalau kita omongan misalnya ono wong buang lesbi atau ono wong homoseks, kita lah kan ngomong, lah apa seneng padha lanange, cah wedok ora akeh. Apa terus cah wedok halal diambil kan? Nah, itu sama dengan haula'i banati hunna atharu lakum fattaqullaha wa la tukhzuni fi dzikri. Mulane alaysa minkum rajulur rasyid. Bukankah kamu orang-orang terpelajar yang harusnya menyalurkan seks tidak seperti itu? Nah, artinya gini, Imam Rafi'i ketika tidak bikin catatan hukum itu tidak salah. Sebenarnya dia lebih mirip Quran tadi. Quran sendiri tidak semua hukum ada catatan lengkap. Lengkap. Karena hukum ini sebagian sudah ma'ruf, apa? Ma'ruf. Ma'ruf. Ya tadi misalnya nikah, wong kafir lah ngerti nak nikah mesti ngelibatno walinya perempuan. Paham ya? Sehingga ketika di tek-tek nikah itu nggak perlu itu ya sudah cukup karena harus ma'ruf. Lalu Quran menghentikan famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna fariidhah. Pokoknya nikah itu agar bar mbok rasakno bayar mahar. Orang tahu ibadah aqdin sahih. Bagian Quran ayatnya lebih umum wa ukhilla lakum ma wara'a dzalikum. Asal ndak muharramat ya kamu sah nikah. Tentu ba'dal aqdi. Orang kok langsung halal. Karena hukum nikah ini ma'ruf. Nah di sini lah ulama dulu itu masih ngarang dengan tradisi itu hukum yang ma'ruf terus nggak ada catatan-catatannya karena wis ma'ruf. Paham ya? Ini resiko hukum. Ya tapi tadi suatu saat zaman itu kan ma'ruf ini hilang. Tingkat kemakrufannya hilang. Ketika hilang ini seorang pengarang kayak Imam Nawawi harus memberikan pos catatan. Karena kalau ndak dikira itu cukup. Lan Imam Nawawi ngendika piye wa ma wajadtahu min ziyadati lafdhatin wa nahwiha ala ma fil muharrar fa'tamidha fala budda minha. Tapi tetap tadi ya Imam Muharrar enggak salah ya karena tadi mungkin daerah itu masih ma'ruf apa? Ma'ruf, hukum itu ma'ruf. Mun kula terusno. Wa kadzalan hale koyok mengkono-mengkono wujubul i'timad. Wa kadza wakal i'timad lima wajadtahu min ziyadati. Dadi nek cara rujuke Mbak Jubair wong alim ya wa kadza wakal i'timad lima wajadtahu minaz ziyadah. Kamu juga harus i'timad. Mau te apa wae wajadta kang metu isirahu ing ma minal azkari sing boro-boro wiridan. Mukhalifan hale berbedani lima fil muharrar maring kitab muharrar wa irihi sanging kitab liyane muharrar min kutubil fiqhi sing boro-boro kitab fikih. Fa'tamidhu. Mongko cecekelana sira hu ing ma zidtuhu ngono iki gawe rujuk cantel ma zidtuhu apa yang saya tambahkan atau ma wajadtahu minaz ziyadah. Ya rujuk dua fa'tamid mongko cecekelana sira hu ing ma wajadtahu minaz ziyadah. Fa ini mongko sak temene ingsun hak wektu wis nahkikno ingsun hu ing ma wajadtahu minaz ziyadah min kutubil hadis sing pira-pira kitab hadis al mu'tamadi kang kena dinggo tetanggen iki khas Imam Nawawi. Nak ana wiridan tekku kok beda mek teke Muharrar, melok aku wae. Mergo wis tak konfirmasi mbek kitab hadis. Nak kitab Muharrar paling riwayat bil makna gampangane. Pancen tak cek ngono tenan. Imam Nawawi kan tau nyarai Muslim, dadi dekne pancen pinter hadis. Lah Imam Rafi'i wis kaya kowe-kowe, maksudnya ning bab wiridan wis lafate mirip, muradif lah gampangane. Nah, pokoke ngono-ngono ae, pokoke ngono-ngono. Ajare Imam Nawawi, nak wiridanku kok beda mbek Muharrar, anut aku wae. Mergo sing wekku wis tak cek mbek kitab-kitab hadis. Nak Muharrar paling riwayat bil makna, wis anut aku wae jare Imam. Jare Imam Nawawi, redaksine piye wa kadza ma wajadtahu Minal adkar kok mukhalifan lima fil muharrar cek muni wa ghairihi. Menada muharrar wis kabeh wis kabeh. Min kutubil fikih. Ya jan kita fikih ruwet. Kula ngecek bolak-balik pancen sak enake ya. Nggih wiridan sak enake. Mergo mau sing aran kan rapati apal hadis. Nggih. Jadi akhirnya lafate iku wis ora karu-karuan sing pas wiridan apa? Pas wiridan. Jawabe Imam Nawawi ya, anut aku wae ya. Fa tamidhu wis anut aku wae. Fa inni haqqaqtuhu min kutubil hadis al-mu'tamad. Aku wis tak cek sing mirip hadis iku kitabku, ora kitabe wong-wong iku jare Imam Nawawi. Kira usah melok muni ngono, kira Imam Nawawi. Biasa wae. Dan wiridan itu seru repot, wiridan itu persis lafadz hadis itu kayak Wahabi. Sing ahli sunnah rada kreatif. Tapi ora persis semua kok beda mek rapate sapa? Kanjeng Nabi. Ane nek iso ya persis, tapi ora krana Wahabi, ya kepengin persis wae. Waqat uqaddimulan terkadang dhisik ingsun ba'da masailin fasli ing sebagian masalah fasal. Limunasabatin krana ana keserasian awit tisoren utawa krana ngringkes. Warubama qadam lan terkadang dhisik ingsun faslan ing fasal lil munasabati krana munasabah. Jadi Imam Nawawi senajan to ngarange nyarai tapi kadang fasalnya itu diacak, tidak persis urutan yang ada di kitab Muharrar karena punya pertimbangan munasabah atau ikhtisar. Warubama qadam lan terkadang dhisik ingsun faslan ing siji fasal lil munasabati krana munasabah. Ayo jelas kula nate sinau menjadi thalibin. Jadi di antara kitab yang dipuji para habaib Alawi ini kitab Minhajut Thalibin. Pol sampai saya tahu sing aran Sintu Said Ali enggak pernah enggak ngorek kitab Minhajut Thalibin hatta tufiya. Banyak kalau nanti ketemu Habib Muhammad termasuk zuriyah beliau itu senang sekali sama kitab Minhajut Thalibin. Terus sinten Habib Zain bin Semit ketika beliau gawe bab Kutubun Al-Musabihah, namanya Kutubun Al-Musabihah itu di antara fil fikih itu yang disebut Minhajut Thalibin. Karena ini ya kula tetap seneng jenengan tetap takrib mawon, senajan makom ya takrib. Kula lah ya sinau takrib wanti saniki. Cuma kitab ini karena ndak populer kula eling-elingno nggih ben ngerti nak takrib muin asal usule nginduk kitab napa? Minhajut Thalibin. Jadi iki mau ngaji barokah-barokahan ya. Mergo cara kula pancen ya tenang. Kalau takrib itu sudah milih satu garis. Tapi kalau Minhajut Thalibin karena masih orisinal tadi ada qaulun mukharrajun apa? Ada qaulun mukharrajun. Mukharraj itu penting karena kita itu pasti kehilangan stok. Ya kayak tadi misalnya Mbah Mun berpolitik derek P3. Itu apa maknanya harus P3? Apa asal partai Islam? Apa asal maknanya seorang ulama memberi kontribusi pada negara? Atau yang penting ulama dan umarok tidak benturan. Buktinya guru-guru kita berkontribusi. Sehingga contoh P3 ya tidak mesti takyin, PKB ya tidak mesti takyin, semuanya tidak mesti takyin. Kita tahu misalnya Mbah Sahal tidak berpolitik, tapi memberi kontribusi pada negara. Ada ulama-ulama yang nggak pernah berhubungan dengan negara, kayak Mbah Dimyati Pandeglang, Mbah Fadl, tapi juga menjaga stabilitas nasional. Karena kadang bareng negara itu malah fitnah. Nah, makna yang benar ternyata yang terakhir. Sementing al ulama wal umarok tau amani. Sementing saling memberi apa? Kontribusi. Lah kayak seperti itu kan. Jadi tidak mesti jaminan. Misalnya saya datang ke orang fasik. Kamu maknanya apa coba? Misalnya Rasulullah datang ke rumahnya orang munafik Abdullah bin Ubay bin Salul. Kamu maknanya apa coba? Bahwa Nabi itu baik kepada siapa saja itu ya mungkin. Atau Nabi menghormati kesejarahan. Karena Abdullah bin Ubay pernah nilai jubah ning Sayyid Abbas. Atau karena hakul jar, meskipun dia munafik, piye tonggo. Atau ta'allufan li ahli. Sebenarnya Nabi gak simpati sama Abdullah bin Ubay, tapi simpati sama keluarganya. Kalau ngrasakno namun pernah ada orang itu mati teng wis pokoke teng desa kidul mriku. Kiainya ke sini karena matinya itu apa itu? Semati mergo narkoba itu oplosan. Kiainya tanya, "Gus kula nyolati mboten nyolati." Tapi wong mati oplosan. Wis ngregani ibu. Karena kadang-kadang nyon sewu anak-anak yang begitu ibunya ya melok ngaji kiai. Kadang mbahnya orang solih bisa niati ngregani keluarga. Nah, ternyata betul kasusnya Abdul bin Ubay itu anaknya mondok ning Kanjeng Nabi soleh. Anaknya Abdul bin Ubay soleh santri. Iku sing matur Kanjeng Nabi kon rawuh ning janazahe bapake. Jadi artinya itu sekian kemungkinan, apa? Nah, sing repot kesimpulan wong liberal. Oh, Nabi kancanan wong munafik ora apa-apa, tenang. Rusak nek liberal rusak. Wis gak ono khosyae blas, gak ono wedine pangeran blas. Padahal ada sekian potensi dalam analisis usul usul. Ya sudah seperti itu. Wa arju lan arep-arep sapa ingsun in tamma lamun dadi sempurna apa hadzal mukhtasar ikilah mukhtasar. Ingsun arep-arep ayakuna ento ana apa kitab mukhtasar fi makna syarhi ing dalam maknane syarah lil muharrari maring kitab muharrar. Dan saya berharap kalau kitab ini khatam, fungsinya sama mirip sebagai syarah ya. Jadi saya ini nakriri, tapi fungsinya kayak syarah. Jadi wa arju lan arep-arep sapa ingsun in tamma lamun dadi sempurna apa hadzal mukhtasar ikilah kitab ringkesan, ingsun arep-arep ayakuna. Yen to ana apa hadzal mukhtasar iku fi makna syarhi ing dalem maknane syarah lil muharram maring kitab muharram. Jadi kamane kitab ini sama-sama mukhtasar, tapi fungsinya kayak syarah karena tadi ada catatan hukum yang di muharram ndak ada, saya tambahkan. Terus dawuh Imam Nawawi malih, fa inni mongko sak temne ingsun la ahdzifu iku ora mbuak ingsun minhu saking kitab muharrar se'an ing apa wae minal ahkam sing pira-pira hukum aslan babar pisan. Saya jamin ndak ada kitab muharrar yang tidak tertulis di sini. Semua muharrar ada. La ahdzifu minhu syai'an minal ahkam aslan. Wala minal khilafi lan aku ora mbuak khilaf. Maksudnya khilaf yang diterangkan kitab muharrar di sini juga saya terangkan. Walau kana senajan to ana apa khilaf wahiyan banget lemah. Khilaf sing ra kanggo lah yang muharrar nulis tetep tak tulis di sini. Paham nggih? Ma'ama sertane perkara asyartu kang isyarah ingsun ilahi maring ma minan nafaisi sing pira-pira barang-barang sing indah. Waqad syara'tu lan teman-teman tumandang ingsun fi jam'i juz'in ing dalam ngumpulno sak juz. Juz bagian latif ingkang cilik ala surati syarhi ing atase bentuk syarah li daqaiqi hadzal mukhtasari maring detail-detaile utawa lembut-lembute redaksi kitab napa mukhtasar. Lawa maksudi te tujuan ingsun bihi kelawan iki ku atambihu ngelingno. Wa maksudi te tujuan ingsun bihi kelawan iki tasrek utawa bihi kelawan iki lah taklif iku atambihu ngelingno alal hikmati ing atase hikmah. Hikmah fil uduli ing dalam pindah an ibaratil muharrar saking redaksine kitab muharrar. Jadi maksudnya saya dalam banyak hal kadang redaksi kitab muharrar saya ganti. Karena kalau tidak saya ganti, mari muhim, mari salah Salah. Ya mungkin kan potensi itu kan mungkin jenenge manusa padha manusa. Misalnya sampean tak tanya. Misalnya contoh gampang Taqrib yang kamu kenal itu Taqrib. Taqrib itu kan namanya Taqrib, disyarahi Fathul Qorib. Terus Fathul Qorib disyarahi Bajuri. Paham ya? Berarti Bajuri syarhun ala syarhin. Nah, misalnya Taqrib bilang al jamaah sunnatun muakkadatun apa? Sunnatun muakkadatun. Terus sama syarah dibenarin, yang benar itu fardu kifayah. Paham ya? Nah, itu kan berarti redaksi asli diganti sama siapa? Syarah sama Fathul Qorib. Ya, karena redaksi ini dianggap bahaya cara disiplin ilmu. Kalau cara disiplin ilmu kan begini. Rasulullah itu pernah merangi orang yang ninggal jamaah. Nggak mungkin dong orang kok diperangi mergo ninggal sunat. Berarti bahasa sunat itu nyuwun sewu salah sama sekali. Cara disiplin ilmu ya. Cara kowe kan ora beda nih, cara bakat wong ulama. Sing cara kowe bakat ulama, saya ulang lagi ya. Kita kan pernah dengar cerita kata Rasulullah, saya sekali-kali ingin datang ke masjid tapi tidak jadi imam kata Nabi. Sholat kemudian biar dipimpin santri-santri. Saya mengajak beberapa pemuda tak jak bakar omahe orang yang tidak jamaah. Masyhur kan hadis itu. Ya saya ulang lagi ya. Jadi inginnya Nabi itu pernah berazam membakar rumahnya orang yang tidak jamaah. Sekarang pertanyaannya, mungkin nggak ada perlakuan se ekstrim itu dalam ibadah yang berstatus sunnah? Mungkin nggak? Nggak mungkin kan? Pasti se ekstrim itu hukuman bagi peninggal fardu, bukan peninggal sunnah. Sehingga kata sunnatun muakkadatun di Taqrib ini masalah secara ahlul ilm. Sehingga diganti fardu kifayah. Nah, fardu kifayah pun kurang ekstrim. Cara mazhab Hambali, masa terima fardu kifayah kok sampai omahe pe diobong. Sehingga pikirannya Ahmad bin Hambal, jamaah itu fardu ain. Bahkan beliau bilang syartun fi sihhatis sholat. Karena nggak mungkin hukuman se ekstrim itu kemudian hukumnya hanya berstatus fardu kifayah, pasti ekstrim dong. Makanya Imam Ahmad bin Hambal berpendapat jamaah itu fardu ain atau syartun fi sihhatis sholat. Paham ya? Berarti ya tadi dari sunat muakkadah menjadi fardu kifayah, bahkan cara Hambali fardu ain ada kemarin syarat sholat dan upaya fardu ain. Nah, itu kan kelihatan karena bagi ulama itu penting. Kan nggak mungkin sunat yang kita definisikan dilakoni untuk ganjaran, ra ditinggal gak popo. Wong ditinggal ra popo kok Nabi kirim kontingen kon merangi misalnya. Ini kan aneh. Nggak mungkin dong kalau status sunat kemudian dapat sanksi se ekstrim itu. Nah, makanya meskipun kitab Taqrib, kitab keramat muni al jamaah sunnatun, sampai syarah langsung direvisi. Yang benar fardu kifayah. Terus syarhun ala syarhin, bahkan coro Ahmad bin Hambal syarthun fi sihhati sholat. Anggap saja fardu ain. Nah, seperti ini itu kan, nah, dari Imam Nawawi nanti kalau redaksinya Muharrar tak anggap salah secara disiplin ilmu, langsung tak ganti. Tapi wa maqsudi bi at-tanbihu alal hikmah fil udul an ibaratil Muharrar. Wa fi ilhaqi qaidin ing dalem nambahi catatan. Karena tadi seperti yang saya katakan tadi, Imam Rafi'i ono mirip-mirip ulama dhisik. Kadang catatan hukum tidak disebut. Kemudian era Muharrar, era kitab ini disebut. Wa fi ilhaqi qaidin nambahi qaid. Au harfin to nambahi huruf, au syartin utawa nambahi syarat lil masalati maring masalah. Jadi misalnya kayak ngene lah, misalnya Muna ngarang kitab wali iku bapak. Nak ora ana bapak iku mbah. Saya ulang lagi, nak ora ana bapak, mbah. Mungkin karangan ini cara wong awam itu lazim, jadi gak ada bapak waline mbah. Tapi kemudian karangan ini jelas cacat. Karena mbah itu a'ammu min ayyakuna abal ab au abal um. Paham ya? Maka setiap syarah wali itu bapak. Kalau nggak ada bapak itu jaddun. Kata matan kan gitu. Pasti syarah langsung bilang abul ab. Kenapa? Abul ab. Bapaknya bapak. Karena kalau tidak ditulis abul ab, jad itu memasukkan abul um. Padahal abul um nggak pernah sah jadi wali. Paham ya? Maka redaksi jadnya harus diganti. Abul, Abul ab. Ya, saya ulang lagi. Ya, itu cara orang awam ra masalah, tapi cara ahli ilmu kan kasus. Oh, kasus besar karena nanti kalau jad bisa difahami abul um. Paham ya? Iya. Jadi misalnya saya mati, walinya anak saya tasbihah itu Hasan. Kalau bapak lah, bapak dulu ya, karena ya kan abun fa abuhu, kalau nggak ada akhun syaqiq. Nggak, misalnya bapak masih sugeng, walinya anak putri saya kalau saya mati itu bapak. Paham ya? Nah, bapak ini jangan redasikan jaddun tapi abul, Abul, abul ab. Karena kalau redasikan jaddun bisa mbah dari istri saya. Paham ya? Dan ini masalah karena mbah dari istri saya nggak pernah jadi wali. Wali. Makanya syarah abun fajaddun keliru, yang benar abun fa abul atau abul ab. Paham ya? Iya. Nah, itu bagi alul ilm kan jelas. Artinya gini, andai kan ada satu matan kok bilang abun fajaddun, maka kata jaddun pasti diganti, diganti abul ab, karena ini lebih jelas. Karena memang jadi wali itu bukan sekedar jaddun tapi abul ab. Paham ya? Jadi ya, seperti itu kira-kira. Jadi masalah yang karena muni mbah itu mbah kok sopo. Tapi kalau abul ab kan bapake Bapak ibu bapak. Bapak. Ya sudah, itu lebih. Itu mesti ada ilhaqu qaidin au syartin masalah itu. Nah, kata Imam Nawawi wa aksaru dzalika minad daruriyat allati la budda minha. Wa aksaru dzalika uti akeh-akeh mengkono-mengkono ikilah apa tambah ya, tambah utawa udul kan kemungkinan wa aksaru dzalika ya bener bakar mengkono-mengkono dzalik ku wa aksaru dzalika e min ilhaqi qaidin au harfin au syartin utawa ziyadati qaidin, semua itu tak tambahkan minat iku minat daruriyat saking barang-barang sing kudu utawa sing harus allati kang labudda kang tan korona minha saking daruriyat. Jadi jangan, Imam Nawawi, jangan salahkan saya karena kadang mengganti kitab Muharrar redaksinya, kadang saya tambahkan catatannya, kadang saya tambahkan apa-apa. Semua itu karena keharusan allati kang. Ya kaya misalnya ngene lah namanya. Misalnya suatu saat aku kok nulis tafsir misalnya saja. Ya tentu haulai haulai banati hunna athharu lakum ay ba'da aqdin sahih. Paham ya? Tentu kita akan menambahkan itu karena takut difahami itu kosongan. Kosongan. Pasti akan seperti itu apa? Pasti akan seperti itu. Paham ya? Ya misalnya seperti itu. Pertama misalnya sholat mayit itu fardu kifayah. Ya kata Fathul Qorib, apa kata Taqrib, sholat mayit itu fardu. Pasti ini ada salahnya. Ada salahnya adalah ternyata yang tahu mayit ning jalan kowe tok. Makanya syarah nambahi. Tapi andekan yang tahu hanya kamu tok, satu kampung yang dengan mayit hanya kamu tok, ta'ayyana alaika, maka wajib kamu. Berarti dari fardu kifayah berubah jadi fardu ain karena yang tahu hanya kamu misalnya. Nah mau tidak mau kan diberi catatan fardu kifayah itu adalah kalau satu kampung normal dan sudah ada yang nangani, maka itu fardu kifayah dan saqata anil baqin. Tapi kalau yang ada hanya kamu, maka nanti berstatus fardu ain. Nah, Ya kira-kira seperti itu kan terus nambahi fardu kifayah in kana kada. Paham ya? Nggih. Dan fardu ain kalau begini. Ya, mau tidak mau kan harus ada apa? Tambahan. Makanya kata beliau wa aksaru dzalika minat daruriyat, setengah saking barang-barang sing pokok allati kang la budda kang tan kena ora minha saking daruriyat. Wa ala wa lan iku ing atase Allah sarasan al karimi kang api atau kang lomo iktimadi utai tetanggungan ingsun. Wa ilaihi lan maring Allah sarasan tafwidi utai penyerahan ingsun wastinati lan istinad ingsun. Wa asalu lan jale ingsun ing Allah anaf aing paring manfaat bihi biadal kitab lima maring ingsun walisa iril muslimin maring sekabehane tiyang napa Islam. Warid iku master standar ya. Apa? Master standar. Wa asaluhu anaf abihi wa rizwan. Ora ono sing nganggo al apa ya. Kabeh redaksine waridwan nih. Wa asaluhu anaf abihi li walisa iril muslimin. Dene warodi atau waridwan. Mosok kabeh. Ono sing naskah beda nih. Kulo ya rada ganjil. Ono sing teke beda. Kitabmu apa? Kabeh apa? Apa ya? Ndak. Waduh. Tapi ya aneh redaksine. Mestine yo apa terus? Nggih waridwan. Waridwan ya? Nggih. Oh, iku rada lumayan bisa di atopno ning anaf wa as'aluhu anaf ali warid wa anahu as'aluhu Ridwan. Ono sing waridwan. Ya lumayan rada maju. Ya ganti Kang ganti. Oh, waridwan ku koyo aneh. Ya nang ngono ya. Jadi ganti apa? Waridwanahu wa as'aluhu ridwanahu. Kan lumayan iki iso dipaksa. Iso dinego no. Waridwanahu lan ingsun njaluk ing ridane Allah ngridani ani saking ingsun wa nakhiba lan sange pira-pira kekasih ingsun wa jamil mukminin lan ridani sekabehane tiyang napa mukmin. Ali Ali Badr.